Wangsul malih wonten ing Radio Gemilang. Niki Pak Projo. Hadi. Bancak. Lekas iki lekas kok malah. Kok soalnya sasi becik mbladek terus. Melek ming tekan jam pira kok. Ya wis mili lambene. Nah. Ngono kok le iki ana piantun matur sugeng Pak Dalang. Jan. Wah, karang sayah niki wae. Dirawi saja ora tau leren iki. Wah, Piyayi Dalang malah turu nang kursi kan kok. Wah niku isin nek niku do ngoten niku wis sare gitu. Kalih rada mengo lambene lalring ngruyuk. Wah, jan. Jenenge enggak cara tembang niku karinge tong oleh-olehane. Nggih ngoten niku. Sayah kok di wong. Iki dibuka sik acara iki, Kang. Matur nuwun digugah. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam om swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nuwun para kadang sutrisna budaya miyarsa kakung putri, pinanggih malih kalian kula sak kadang wonten 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, jendela musik lan informasi. Saben-saben malam Kamis kula tetiga sowan wonten dalu menika wonten giaran Borobudur kekalih mboten ketiga. Nek ming wong awake dhewe kekalih. Kula tetiga, Dik. Ha, tetiga niku ora ajeg. Iya, nggih. Nah, kekalih sing kekalih. Nah, dene para kadang sutrisna budaya saged mirsani lumantar gelombang 96,8 FM. Lajeng wonten streamingipun wonten gemilangfm.id lan saged sesambetan lumantar voice note saged lumantar WhatsApp saged wonten nomoripun 081 gangsal 78 968 968. Lah ngoten niku. Dene wonten dalu menika wonten meja menika sampun cumawis tokoh ringgit kathah sanget. Tartamtu materinipun gayut kalian donyaning pewayangan. Lakone apa to iki, Di? Matur kalian Pak Dalang. Badhe ngrembak perkawis napa menika Mas Dalang? Nggih, menika mangke keng badhe dipun rembak. Menika nggih tasih wonten sambetipun kalian ingin sampun-sampun. Napa niku? Niku napa ki? Badhe mendhet cariyos saking negari Pringgondani ning nalika taksih dipun asta dening Prabu Kala Trembuku utawi wonten ingkang nyebat Kala Trembuku. Menika eyangipun Gatotkaca nggih? Res. Nggih. Pramila para generasi muda utawi para pandemen jagating pewayangan paringgitan supados sami mangertos gamblang urut-urutanipun Pringgondani iki kepiye to. Ning anu Kang, piye? Aku ki yo nek sampean lah Pak Projo tetep jenengan. Nek tamu utama niku aku ya nggawa kanca dalang iki. Ora apa-apa engko diaturi nek wis pancen wis rawuh. Saiki umpama wis rawuh ya wis iki wis cocok kelawang e. Nek wis cocok-cocok bek melu bantu awake dhewe. Perkara wayang iki ya Kang. Endi ya? Celukane sik. Diceluke sik. Ya, wis jelet. Iki terus kese, Pak Projo. Kalau jangan dalu menika mangke narasumber sepisan panjenenganipun Ki Suprojo dene ingkang angka kaping kalih. Lho nuwun. Lah kok kaya suarane Mas Jan ngaturi sugeng. Wong nang kene. Walah. Ageng-ageng nggih Pak Ingkang mriku Mas sing mriku. Mas, mriki Mas, binara. Pak Swanto. Jan, surjane anyar saja iki. Wah, Jan. Narasumberipun komplit dalang-dalang kondang Kabupaten Magelang ingkang gembel nyawiji wonten Pepadi. Nggih, Kabupaten Magelang. Panjenenganipun Ki Iswanto. Nggih.
dalasan panjenenganipun Ki Suprojo Suprojo Hadi. Hadi. Nah, dene ingkang badhe kalampahaken kala wau sampun kababar nenggih Prabu Kala Trembuku. Trembuku ya trembuku. Nggih, sami kemawon. Lah ngono to, Di? Nggih. Nah, Ya pun- mirengke wae. Sak menika monggo sareng-sareng Nggih. pun midhangetaken Nggih. wewarah miwah Nggih. sejarah ingkang badhe binabar dening parampara kekalih. Monggo sinten rumiyin? Ning wayang ki ya suruh isik. Wayang Oh, suruh ki iya. anggo suruh. Pengasane ya kudu Nggih disuruhi. ngoten, Pak. Ngiras pantes Ki Iswanto supados asun napasipun. Nggih, jenengan. asat riwing. Nah, mangke Sip. ketusan. Eh, Nggih disuruhi. Oh, wayang ra ana suruhe padha wae. Iya. leng-leng ramyan ingkang Suarane iki pas karo sasongko kumenyar mangrenggo aruming puri mangkin tanpa siring alep nenggang maslir muruping langit sasat sekar kang sinuci ungwan sang prameswari lan nata gung pina dara lan sang nata binatara Salah ning loro. menika wau dudukanipun nggih. Dudukan dudu dalah. Menika ngaten Ki Iswanto. Nggih kados pundi Kawan? Dalu menika kula pitados panjenengan salah setunggaling dalang ingkang jalma limpat seprapat tamat mboten kangsen. Menika kula mendhet saking Prabu Kala Trembuku, Kala Trembuku sejarahipun negari Pringgondani. Negari Pringgondani. Sampun pono Ki Unggul. Nggih, Dan. Dereng kok niki wong ya. Lah menika ngaten. Ingkang badhe kula cuplik dalu menika nggih menika babat Pringgondani. Babat Pringgondani. Menika semanten ingkang ngasta dereng Gatotkaca, nggih Prabu Kala Trembuku. Wonten ugi ingkang nyebat Kala Trembuku. Nggih. Menika Narendra Gung Binathara ingkang ngasta bawat pusaraning adil ing negari Pringgondani. Lah mbok bilih mangke masyarakat pewayangan ingkang Padusran ngaten Ki Iswanto supados sami
priksa kepiye to sejarahe kok. Nah. Pringgondani ana monggo Pringgondani menika mangertosipun Nggih Gatotkaca. panjenenganipun Gatotkaca lan apalipun namung Gatotkaca. Nggih. Mangke sejarahipun saking Prabu Kala Tremboko Silsilahe. dateng Nah. Gatotkaca mangke. Nah, kacariyos Prabu Kala Tremboko menika menawi wonten ing babat wetan Surakartanan menika Solonan. kagungan garwa prameswari inggih menika Dewi Hadimba. Hadimba. Putri kok Hadimba. Menawi cara mriki sinten? Ki Swanto. Hadimba. Hadimba, Wonten wonten, nang nggih. Amit Sewu kula kesupen. Nggih. Garwanipun Prabu Tremboko menika wonten kalih. Nggih. Dados ingkang nerahaken brojo-brojo kalian kala-kala. Kala-kala nggih. Nggih setunggal sanes sedel. Niku nggih resmi kabeh loro niku. Wala padake jenengan kok. Aku resmi Ratu Gung Binator. Ning menika wekdal ingkang kita aturaken menika nalika Prabu Kala Tremboko taksih watakipun tasih wengis. Kasenan. Nggih. Gang Adigung Adiguna. Nggih. Sapa sira sapa ingsun dumeh Ratu Gung Binathara. Nggih kok nggih. Dados kalian para kawula menika sangat-sangat anggenipun nelakaken watak wengisipun. Gak sia. Nggih. Sak gelem. Ning Sak wiyah-wiyah. sinareng gancaring cariyos, sinareng pikantuk wisik bilih kangge angruwat anggenipun watak Durangkara, anggenipun nandur dosa wonten kawula lah. Menika lajeng pikantuk wisik bilih saged dipun ruwat tumindakipun menawi meguru Dateng dhateng Prabu Pandu. Dateng Prabu Pandu Dewanata ing negari Ngastina. Niku tentu masyarakat pewayangan bingung malih lho. Ngastina ki Prabu Suyudana ngerti ku. Kok ki Prabu Pandu Dewanata? Nggih. Jebul menika ratu saderengipun Prabu Duryudana. Nggih. Menika Prabu Pandu Dewanata menawi cara Ngayogyakarta menika ringgitipun kados Lesmana kados Janaka menika ngagem klat bau, ngagem kronco, ngagem sampir, nggih. Tur nggih mawi menika naga karangrang. Menawi Janaka kalian Lesmana rak mboten. Lah menika nalika semanten nggih gancaring carita malih, gancaring carita pinunggeling kawi. Menika lajeng meguru dhateng Prabu Pandu Dewanata. Pandu Dewanata wonten ugi ingkang nyebat Prabu Pandu Dewayana. Menika sami kemawon. Menika lajeng malih grembyang sinareng pikantuk wejangan-wejangan saking Prabu Pandu Dewanata malih dados ratu ingkang berbudi bawa laksana. Kados Najan to wujudipun raseksa nggih. Sinaosa Wujudipun raseksa. wujudipun diyu. Nggih. Nggih. Raksasa. Menika jan Prabu Kala Tremboko saestu menika. Ini padatan rak sak ringgit Ming sami waton mboten komplit to. sing buta, Lajeng nggih. Kumbakarna kangge Prabu Kala Tremboko. Ning iya. ngaten menika mboten dados sebab ingkang bakenet cariyosipun Prabu Kala Tremboko. Nggih. Dados ratu ingkang berbudi bawa laksana anggung denya paring dana tansah nggih bebasan wonten ing cariyos pedhalangan menika paring kudung marang wong kang kepanasan, paring teken marang wong kang kalungan, nggih paring buka marang tiyang ingkang kaluwen. paling sandang tiang kawudan. Nah, Nggih, jangkepipun ngaten. Nggih wonten niku. Wonten. Oh nggih wonten kok. Oh, iya, Lah wong sing paring buka. boga lan wastra. Boga menika rak pangan, Nggih. wastra menika sandang. Sandangan. Ning nggih menika isen-isening jagat menika mboten mulus. Sae niku mboten sae terus. saged. Ning awon yo mboten awon terus. nggih. Sak elek-elek wong ana apike, sak apik-apike wong ana elek. Elek. Dilalah lho, dilalah menika wau. Lah kesusupan Harya Suman. Kesusupan Harya Suman menika. Harya Suman menika watakipun Seneng adu-adu. iri. Seneng adu-adu, panas panas ten. panas ten. Suman menika sinten? Tujuan,
Ayo Suman. Sumane Sengkuni kuwi lho. Kok saking negari Gendara. Tukang adul-adul. Niku dereng dadi patih teng Astana nggih. Oh dereng, taksih menika putra ratu lho. Weh. Ratu ing Gendara desa Prabu Gendara. Menika Suman niku. Nggih. Rupinipun udah-udahanipun sae. Bagus. Bagus kados Janaka no bagusipun. Namung Branyak. Branyak kados Wisanggeni. Menika ning namung dondong menika. Nggih. Sae alus Jawi ning Coba ning jero wah. Musuh wong kok ngono kuwi wis Kalau semanten tak sampun dipun carasaken nalika Arya Suman badhe alap-alapan kundri menika. Nek kowe iso ngalahke aku kok malah Mbak Yuku sisan tak nehke. Kalau semanten tak mboten sampeyan mboten cah dipun anu. Nah menika langkung rumiyin badhe kula aturaken bilih Prabu Kala Trembuku menika kalian Dewi Adimba menika kagungan putra 8 cacahipun. 8 cacahipun. 8. Nggih, wow, menika pancen bibit tunggul. Lah. Jan. dasare wong Bibit tunggul nggih. Lah nggih lah terus pundi. Kalau wau pun ngendikaken bilih garwanipun menika kalih. Sliteripun terus pundi Swata ingkang garwa sepisan. Kula sampun nate maos literasi ingkang brojo-brojo menika anakipun Hidimba menika Dewi Hidimba menika nanging wonten Jawa sampun benten nami dosa naminipun sanes nggih lajeng ingkang kala-kala naminipun ngajengipun kala-kala menika putranipun Prabu Trembuku ingkang saking garwa ampean napa nggih Nggih, kula badhe nyebataken sinten kemawon to 8 menika. Ingkang pembajeng menika Arimba. Lah menika ingkang kala. Nggih. Amargi wujudipun meh kados Kanjeng Ramanipun. Nggih, ringgetipun kados ngaten ning Cewasan nggih. Nggih. Cewasan utawi Makutha Pogok. Pogak. Nek cara Purworejo ngilen Pogok nek cara mriki Pogak nggih. Lajeng putra ingkang angka kalih Dewi Arimbi. Dewi Arimbi. Nggih. Ingkang putra angka 3 Probakesa. Nggih, Probakesa. Lajeng putra ingkang angka sekawan Brajadenta. Kasusul ingkang nomor gangsal Brajamusti. Ingkang nomor 6 Brajalamatan. Ingkang angka 7 Kalabendana. Braja Wikalpa rumiyin lajeng ingkang 8 Kalabendana. Kalabendana menika ragilipun. Nggih, ragilipun. Menika anu nggih benten kalian sanesipun nggih Swanto. Pendek pelo, jujur. Malah wonten kok dalang menika kula nate mirengaken wonten radio niku malah wantun utawa wani nyebataken Bambang nika wonten Bambang Kalabendana. Mula duka kecelidot menapa dugi pancen Jangkar nggih. Mungkin saking apike. Wonten jujur. Mangke wah rentanipun sae menika rentanipun. Saking putra 8 menika wau nggih. Sing putra 8 menika wau nggih nalika semanten lajeng dipun napa Arya Suman nyebar bab isu ingkang boten leres malah dipun walik. Arya Suman matur kalian Prabu Kala Trembuku bilih Prabu Pandhu menika boten badhe ngakeni bilih paduka menika muridipun Prabu Pandhu. Nggih. Walah elok. Lah muntap to. Wah nggih. Lah sedupuk bathuk senyari bumi iki bab aku ki ratu kok. Mboten pelekke. Mboten badhe pun akeni bilih Kala Trembuku niku putramu siswanipun Prabu Pandhu Dewanata. Niku kalian Prabu Kala Trembuku. Lajeng Arya Suman ugi mengasut wonten ngajengipun Prabu Pandhu Dewanata bilih negari Ngastina niku badhe dipun keraman kalian negari Pringgondani. Wah, lah menika ingkang naminipun Dandang Dunake Kontol Dunake Dandang. Pancen Suman Sengkuni niku kurang ajar ta. Mila menawi dipun wonten ingkang kalau semanten panjenengan nate mundhut priksa. Pak Dalang,
wayang sekotak niku sing paling awon sinten. Nek kula mestani kula lho menika. Kula mestani ingkang paling awon niku nggih Sengkuni. Amargi kanthi menika tumindak culika menika. Tumindak culika menika lajeng mangke dados perang ageng. Perang ageng antawisipun Pringgondani kaliyan Ngastina. Perang ageng antawisipun Prabu Kalatrembuku kaliyan Prabu Pandhudewanata menika wonten ya kasebat menika perang Baratayuda. Baratayuda pamuksa. Perang pamuksa. Menika sampun sak bobot kaliyan Baratayuda. Mila wonten ingkang niku saking adu-adune si Sengkuni wau niku. Wah, Sengkuni. negara Lah supados para pamriksa menika kaya ngapa ta wujude Arimbi. Nah, lah kula Monggo tak sami kening- pirsani. Ning Arimbo mboten beto kula niku wau. Supaya menika wujudipun Dewi Arimbi. Dereng nges ngoten niku Yohan. Oh, Ning monggo. buta napa niku kian? Nggih raseksi. Buta wedok. Wedok ra. Raseksi. Wedok. Amargi mangke kala Arimba menika mangke seda langung rumiyin rak lajeng dados Bajeng Gesang menika Bajeng Gesang nggih. Lah nika wujudipun Dewi Arimbi. Ning sinaosa mrenges Ki Dalang anggenipun nyulukaken nggih Wanodya ing utama. Nggih. Ngambar arum sang kusuma mawara rasmadu bronto nggih tetep Wanodya ing utama. Terus nggih mangkenipun dados wanita cantik. Lah menika sejarahipun Dewi Arimbi kula pasrahaken Ki Iswanto. Nggih. Pripun nggih? Nggih, menika sejarah Dewi Arimbi. nggih. Menika lak ingkang Adi Bajeng dados putra nomor kalih Prabu Trembuku. Kamasipun nginami Raden Arimbo menika boten sarujuk upami ingkang rayi menika nggih Dewi Arimbi menika remen utawi kesengsem kalian salah setunggiling putra Prabu Pandhu ingkang nami Raden Wijasena. Jalaran gegeki yen menika trahipun mengsah. Aja kelakon dadi siji utawa pepacangan. Nanging reh ning krentekipun sampun ageng tumrapipun Dewi Arimbi kesengsem kalian Raden Ora iso dibendung. Mboten saged dipun pambengi mila gandeng rikala semanten Dewi Arimbi ingkang muka reseksi nampi pitulungan saking Jawata awit piyambakipun senajan wanita nanging ugi gentur tapanipun. Kasubratanipun inggih lajeng ditampi menapa ing dados pandunganipun panyuwunipun saengga dening Bathara Narada ingkang maesi menika. Bathara Narada napa Kresna malah menawi sanggit menika Dewi Arimbi menika rak kayungyun kalian Raden Bratasena. Ning temtu kemawon Raden Bratasena mboten kersa. Raksesi kados ngaten kok. Karang yo. Ning gandeng nggih menika rak wonten unen-unen siji pesthi, loro jodho, telu wahyu. Niki yo nek nggon wayang niku. Menika nganu Ki Iswanto wonten dalang ingkang nyanggit ingkang maesi menika Prabu Kresna ning wonten ugi menawi kinarta sabda menika ingkang maesi menika malah Dewi Kuntri. Oh Dewi Kuntri. Dewi Kuntri menika. Ning jumbuh menawi Dewi Kuntri nggih kula sampun ate mireng. Nggih, niku kinarta sabda. Nah, sareng dipun paesi dening Dewi Kunti lajeng mukanipun menika dados wanita ingkang sulistya warni. Wanita sulistya. Dados wujudipun Diyu menika Ical. Dipun ruwat kalian Sak menika face off. Gantos muka. Facial bareng niku. Facial. Dewi Kuntri. Nggih. Sareng menika dados wanita ingkang sulistya ing warni. Nggih. Malih Raden Wijasena pun taros. Saiki karo iki gelem ora. Oh menika ora di atas rata-rata. Panunipun posturipun Wah, di atas rata-rata. Yen dipun gambaraken sak menika sinten?
Luna Maya. Menika nggih Luna Maya. Kuwi Kurang kenceng. Sik. Pokoknya pun ayu. Ayu Asyari. Wah, ampun, ampun aja. Menika wanita kalebet wanita ingkang Trahing Kusuma kok putra Narendra kok. Apa ya? Menika nggih nganu. Kate Middleton. Nah, Nggih menika ora dados ayu, wonipun merangke dados ayu. Nggih. Lah watake Mas Warti ngeteke Wah, Raden Broto Anda. Ndara kala mau panjenengan mboten kersa nggih kula mawon. abang nek Watake mboten Mas kersa Warti. kula mawon. Kula nggih purun ngoten to. Ah, prayogi. Ngono wong Ah, dalange wis gelem kok. nek kuwi mau. Ah, iya. Lajeng estu Raden Wijasena purun menawa kersa nglanggati dados Jatukrami. Ngoten. Lajeng ugi ngrencangi anggenipun. nggih ngrencangi anggenipun Babatalas apa nggih. ya? Babatalas ya Pak. Nggih, Ya. to. Batalas, Iya. merentani, Nganu, Ning merentani. ingkang baken menika ingkang damel rukunipun warga Pringgondani kalian Ngestina. warga Ngestina. Dadi maiso gembel guyub rukun Nggih, iku. ngempelaken pas derekan malih. Kabaca. Tapi ya? Kabaca iki lah wis rukun. Wis rukun. Iki ana pariwara sing Wah, kabaca. nggih. Oh, ya. Diteruske. Iki sing ngapunten karena sampun gembleng niki pun sigek rumiyin. Nggih. Para sutresna budaya kepareng rehat sawetawis wontenipun pariwara ingkang badhe dateng. Monggo sugeng midhangetaken. Hai, ada informasi terbaru nih. Pemerintah Kabupaten Magelang menerbitkan Peraturan Pemerintah Kabupaten Magelang Nomor 12 Tahun 2023 tentang pajak daerah dan retribusi daerah yang telah ditetapkan pada tanggal 29 Desember 2023. Peraturan daerah mengenai pajak daerah dan retribusi daerah tersebut mengatur 1. Jenis pajak daerah yang semula 11 jenis menjadi 8 jenis yang meliputi PBBP 2, pajak barang dan jasa tertentu, BPHTB, pajak MBLB, pajak reklame, pajak air tanah, pajak sarang burung walet, dan 1 absen PKB dan BPNKB. Yang kedua, jenis retribusi yang dari semula 32 jenis menjadi 18 jenis, meliputi retribusi jasa usaha dari semula 11 jenis layanan menjadi 10 jenis layanan, retribusi perizinan tertentu dari semula 5 jenis menjadi 3 jenis layanan. Muatan peraturan daerah itu meliputi jenis, subjek, wajib, objek dasar pengenaan, saat terutang, wilayah pemungutan, dan tarif pajak daerah. Peraturan daerah Kabupaten Magelang Nomor 12 Tahun 2023 dapat diunduh melalui jdih.magelangkap.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Magelang serta didukung oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang dan LPPL Radio Gemilang FM. Dengerin, kata siapa? Akses ke RSUD Merah Putih itu sulit? Gampang kok. Saat ini, RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang lebih berinovasi. Dapatkan akses lebih mudah dengan klik MP, yaitu klik s.id/RSUD MP pada website. Anda akan mendapatkan informasi tentang RSUD Merah Putih, di antaranya pelayanan online berupa pendaftaran online, mengetahui jadwal dokter spesialis, mengetahui nomor-nomor telepon penting, dan customer service. Nah, spesial nih bagi Anda pasien rawat jalan RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang, nikmati fasilitas pengantaran obat gratis yang lebih nyaman karena obat diantar sampai ke rumah tanpa dipungut biaya. Jadi jangan salah loh, loket layanan antar obat terdapat di lantai 2 dan untuk informasi lengkapnya Anda bisa menghubungi 0293 320 265. Tuh kan, akses ke RSUD Merah Putih sudah jauh lebih mudah. RSUD Merah Putih melayani dengan cinta.
Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Ngelaras ya, Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh, Mams, kalau nggak dikasih handphone, mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh, Mams. Tapi ingat, penggunaan gadget berlebih, utamanya pada anak usia dini, punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur, hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi, ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada, mulai cyberbullying, pelaku kekerasan, sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya, Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTube-annya mode offline. Elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Datangnya
Para sutresna miyarsa kakung sumawon putri pinanggih malih wonten ing giyaran Borobudur Sumawur. Kula kalih adhi kula dalu menika kepareng nderekaken lampahing adicara Borobudur Sumawur ingkang ngrembak babagan ngangkat tokoh wayang. Tokoh wayang. Saderengipun kalajengaken kados padatan monggo ingkang samangke badhe kintun salam karahayon. Mbagakaken sedulur-sedulur ingkang midhangetaken wonten ing pundi kemawon saged nampi giyaran 96,8 FM lan ugi gemilang fm.id lumantar streamingipun. Monggo kawitan saking kadang kula sepuh inggih Mas Is. Salam katur dumateng para kadang-kadang kula ing saking inggil nggih Mas. Oh nggih. Nggih. Teng Glondong Mas Suyata Sumini. Dian. Nggih. Menika klebet anggota Pepadi aktif ugi. Nggih. Lajeng mandhap malih wonten nggih Mas Rata ngendi? Ngaranglo. Ngaranglo. Heru Heru. Mas Heru. Mas Heru Nawan. Nggih. Njut Ngulon Talaman. Udu Kadisono. Oh, Kadisono ngalor. Oh ngalor kae ya. Yo. Salam katur sederek kula. Pak Muhyad Dadi Carita, Ki Muhyad Dadi Carita. Lajeng mandhap malih Ki Gunawan. Tumpang nggih. Talaman. Talaman Mas Bayu lan Mas Hendri Sukoco. Wah, mbok bilih menika sak ngayahi pakaryan wong Karang Dalang Laris. Kondang banget ya. Medun sapa Pak Praja? Medun. Nah, sedulur kene Pakis. Geng Pakis nggih Ki Triyono. Nggih, Lebda Carita Ki Jumbuh dalang sapek naik daun. Naik daun nggih. Lajeng ingkang sawetawis mboten Mas Kuat. Anu Mas Kuat Edi Warsono. Mas Widodo. Mas Hadi Widodo. Mbak Winingrum. Ramanipun Mbak Winingrum. Nggih. Ki Pak Arjo Dengkek. Nah, Pak Arjo. Sinten ya samanipun kula kondangipun Ki Sutardi. Ki Sutardi. Ki Sutardi. Iya Nggih to. Sakniki tambah Ki Saipul. Ki Saipul. Nggih kula. Ki Bagong. Ki Teguh. Ki Teguh. Saking Nugiri Ki Kikis. Terus Mbak Widowati Jolali. Mas sapa iki? Wonogiri. Iki dalang iki Mas. Kok lali aku. Teguh, Mas Kikis karo alah kok arep omong kok lali. Kok jenengan Kisno. Arep Mas Kisno. Oh, Mas Kisno. Wonten Mas Kikis, wonten Mas Kisno Terus kanca-kanca sedulur anyaran Mas. Nggih. Sing ngulaan. Oh iya, ngulaan iki. Ngulaan niku jebule do sami anu. Nggih, niku wonten Pak Les.
wonten Pak Kadus. Wah niku ngulak niku ya sami monitor Radio Gemilang. Iki munggah tekan puluhan. Ketep wah do ngerengke kok. Wis teko okean. Sempaten ugi kula ugi mboten ateges kesupan dereng kemawon. Nyuwun pangestunipun lan matur nuwun sanget dumateng Pak Mantep Sudarsono, Kepala Bidang Kebudayaan. Sakmenika bidang kebudayaan niku mboten wonten Dinas Pendidikan ning sakmenika nderek Dinas Pariwisata Kebudayaan. Parbud kalian larangan. Kepala dinasipun? Kepala Dinasipun Pak Mul ingkang ingkang pariwisata iki. Menawi Kepala Dinas Pendidikan tetep Bapak Husen. Ugi kula atur salam dhumateng para kadang ing masyarakat adat Nusantara, Matra kang dipun pandhegani pun Ki Patih Haryo Metarum saha Ki Singodikara alias Mas Nuryanto ing Jowahan. So para kadang-kadang sedaya ingkang mboten tentu mboten saged kita sepataken setunggal-setunggalipun. Yang penting sakmenika ingkang wigatos dalu menika memasyarakatkan alur cerita dumateng para pandemen utawi para sutresna budaya ringgit wajucan. Jatosipun ing minangka target napa target ideal menika para kaum muda. Generasi milenial menika yen kalian wayang sakmenika saweg nedeng-nedengipun pen mangertos. Saged pinangka srana edukasi menika. Turun anu to, Ki, niki lak ya Magelang menika sakniku nembe ngambar arum dalang-dalang enem to. Iya, nah. Ana kaya sinten mawon cobi. Sing sak anak-anake dhewe. Nggih. Ki Noval. Ki sapa iki? Lebet Saipul niku. Nggih, Saipul. Salam niku sinten niku? Oh, Yoga Kirana. Sumbung dhuwur. Nggih. Sapa iki? Wonten Sarifudin. Ki Sarifudin. Oh, Arman niku Sawangan. Ya pun kathah sanget ndadosaken bombong bilih generasi muda menika wiwit sami purun. Nggih gulang utawi pados pangertosan nggih. Sing mesti ra kepedutan lakon. Mbak Tati ki asmane sapa ki? Sing SD nggih. Putrane Mbak Tati ki asmane Pak Parjoyo to? Parjoyo to? Pak Parjoyo. Sing putrane sing mayang kae lho. Nggih nalika Dananjaya. Dananjaya. Saiki awak dhewe ora kuwatir. Wah, nggih. Ora perlu kuwatir bab generasi muda ingkang seneng wayang. Kale iso aku. Nek iso aku ora payungi aja. Ning pancen blok-blokan ngoten nika. Mulai daerah Mertoyudan, daerah menika sami asing ngoten lho. Sakniki sakmenika ingkang di luar ingkang kula sebataken menika ngrembaka. Dados mangke saged imbang. Ki Eko Deni Kasinggihan niku. Lesan Kasinggihan singgo kalian kekudanganipun para sepuh timen kabudayan menika saha ngrembaka. Nah, sadèrèngipun wangsul kalajengaken materi kula ya tak nyebutke dulur-dulurku Mas. Nggih, monggo. Lur kono Mas kok iso rapi. Mas Purnomo sih urung disebutke ndak disebut besok nek duka. Oh ya malam minggu ketemu ya. Ya Yasinipi. Ana Mas Purnomo, Mas Ansori, Tegalrejo. Terus ana Pak Triyono, Mbah Mul. Nah, Bulu kuwi. Bulu. Wah, terus ana Mas Triyono Bulu. Sedayu enten dulur-dulur kula Ngaglik, Tempel, Krinjing, Trono, walah ya akeh banget. Mas Kanto juragane Cilok. Mbak Sri Mas Waget. Mbak Sri Mas Waget. Kuwi lha. Jayan yo. Jayan iki do melek-melekan suro kuwi lho Mas. Nggih. Ket wingi iki do lek-lekan terus. Dulur-dulur kula wonten sawitan, walah wis ngrembaka para pepundhen kene. Sepuh. Mas Santo Sadewo. Ki Radio Arsono malah menika malah Tole Simon, Tole Yanto, Roy. Janis pokoke kathah sanget bakunipun sinaosa Ki Parjoyo kasebataken setunggal bagus setunggal ananging
sedaya pinaringan karahayon. Tole Maryoto. Sakmenika kalajengaken malih babaring cariyos ingkang sekawit sampun kalampah kadang menika supeket gembleng. Leres. Nggih. Saderengipun dhateng Dewi Arimbi, malih menika wau dereng kula aturaken. Bilih menika Prabu Kala Trembuku menika sedanipun nalika perang campuh kalian Prabu Pandhu Diwanata Narendra ing Astina amargi dipun kalian Harya Suman kala semanten dereng sengkuni. Dipun fitnah. Nggih, dipun pitnah. Nggih, dandang dinake kuntul dinake dandang menika wau. Kamangka fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Fitnah lebih kejam daripada tidak memfitnah. Lah menika ingkang perlu kita gatosaken. Menapa sebabipun? Prabu Kala Trembuku nalika badhe les, nalika sukmanipun badhe oncat saking raganipun. Kathah-kathahipun menika ora ngetingalaken dendamipun. Yo kados dene nalika nalika Sukrasana dipun sedani kalian Raden Sumantri, ya Kang tak trimake. Ning sok yen ana ratu sirah 10 ing kono aku bakal males hukum. Menika mboten. Prabu Kala Trembuku nalika badhe seda, nalika Sukma badhe oncat saking raga menika malah ipati-patipun ngaten, ya iki aku selila patiku saka Prabu Pandhu Dewanata sing ya guruku. Ning aku isih duwe panyuwun karo Bathara sing akarya jagat. Muga-muga mengko sak patiku anakku ana sing ngrukunake antaraning Pringgondani karo Ngastina. Nah, menika conto ingkang sumpahe malah apik nggih. Pangajab sae. Pangajab sae. Sanesipun amene dipun pejahi ra Wipati Pak. Nggih. Sae ketoprak menapa dene ringgit. Watutala titenono. Ning menika malah mboten. Ya aku lila marang patiku. Mung sak anak turunku besok ana wae sing bisa ngrukunake antaraning Pringgondani karo Ngastina. Ah menika ingkang dereng kula aturaken menika wau. Wigatos menika. Wigatos jalaran sak yektosipun mila kawontenanipun negari Ngastina lan Pringgondani menika rukun. Rukun. Mergo diobak-obak sengkune niku mboten jati kesuban ruyung dom sumuruping tirta. Nah, kuntul daturke dandang daturke bleko. Lombok selupit tahu susur. Cocok kuwi. Menika enak niku. Yo dombeni ya. Monggo pun lajengaken sejarahipun Arimbi. Nah, kalau wau nglajengaken sumpahipun sukmanipun Prabu Trembuku nalika badhe nyuwarga nggih. Nggih. Menika mekaten ing ngrukunaken kelampah dipun salirani dening Dewi Arimbi. Katemah saged palakrama kaliyan Raden Wijasena. Ing mangke lajeng gadah putra. Putranipun inggih menika Raden Gatotkaca. Satriya ingkang pinunjul. Sejarahipun nggih dangu wong amargi Gatotkaca menika pancen nggih dena nggih menika menungsa ning Apes. Nika rumiyin sampun to menika? Nggih sampun. Sampun nate. Nah, sareng Gatotkaca menika manjing dewasa wonten ontran-ontran. Lah saderengipun ontran-ontran, kala wau kula ngaturaken putranipun rak wonten Arimba menika. Mila lajeng menika rak kowe iki piye to Arimbi? Lah wong Bratasena kuwi tedak turune sing nyedani Kanjeng Rama kok malah kok ladeni. Ning menika gandeng sampun. Lah dene sanes-sanesipun Arimba sampun gugur nggih. Arimba menika ringgitipun nggih kados Buta Patih. Nggih. Lah ingkang sak ngandhapipun Arimbi menika Probakesa. Probakesa. Mangkira tundhonipun dados patih Pringgondani temen. Nggih, patihipun Gatotkaca mangke. Ning kula Probakesa ndelalah pajeng kala mriki. Nggih ra apa-apa niku. Lajeng sak ngandhapipun Probakesa nggih menika Brajadenta. Brajadenta niki Brajalamatan. Probakesa mboten estu dadi patih nanging estu dados yatra nggih. Nggih, estu mlebu dompet lempit. Brajadenta. Nah, menika ndilalah
ing kotak Kasuprajan menika lengkap janipun. Kadang brojo menika kula lengkapi kok. Sayange lek kelas 1. Nggih, saya arang-arang payu nggih. Brojo Dento. Nggih. Tapi kok gagah prakoso nggih. Piteksa. Wah, gagah piteksa. Dasar putraning Narendra. Lajeng sak ngandhapipun Brojo Dento, Brojo Musti lah Brojo menika Brojo Lamatan kok Brojo Musti niki. Niki Brojo Musti. Tak tulisi kok. Ilang Brojo Musti. Nah, menapal. Menika ora uda-udananipun tak meh. Nggih, ageng sak nggih. Namung ing Praen Pak Ki Iswanto ingkang apal ingkang bedaan paes kalian yang bedaan menapa menika namanipun Sunggingan nah menika rak meh sami to menika mboten namung macan namung kolian kalian blalak nggih lelengan niku Brojo Musti Brojo Dento Brojo Lamatan kadang brojo namung Probokesa menika wae ingkang dilalah kok kelempit menika dados lim mboten napa benjang yasa malih sampun kula dados menawi ngedalaken kadang brojo sampun mboten kirang mboten nguci wani sak terembukunipun terembuku ingkang saestu dipancen kados ngaten menika ning wonten ingkang ngritik menika janipun mboten liyepan ngaten nggih. Nggih. Terembuku. Nggih. Wonten kolian moto kalih. Nggih. Moto kalih. Monggo dilajengaken malih. Nggih, sareng wau sampun gadah putra Gatotkaca lajeng Gatotkaca akhir dewasa sampun wancinipun sinangkaaken luhur dados ratu. Nah, menika wonten ontran-ontran malih. Ontran-ontran ingkang jalari nggih jalaran Sengkuni meneh. Sengkuni menika mila piyambakipun menika sengit kalian bab ingin damai. Dados Lah menika Sengkuni kalian Durna. Yen cara dalang-dalang sapunika padatan Durna kalian Sengkuni menika ingin damel provokasi wonten Pringgondani. Supados Pringgondani menika ingkang rikala semanten Permalang nggih sanes Pringgondani. Permalang Brojo Dento. Brojo Dento niku ora wonten janipun kadipaten Permalang nggih. Menika ingin dipun caketi Durna kaliyan Sengkuni. Awit kiyambakipun sampun nate cariyos bilih badhe dados sumitranipun Prabu Duryudana. Purun dados sumitranipun Prabu Duryudana nanging yen saged ngukup kawontenan kraton Pringgondani. Nah, menika Durna kaliyan Sengkuni napa menika damel rekayasa provokasi. Sarengaken monggo dipun lajengaken Pak D. Nah, provokasinipun nggih anggenipun nyebar wisa Sengkuni pancen dilalah nggih tinitah. Ngantos mangke Pandhawa Dadu kebak wisuna to menika janipun nggih. Ini saderengipun mriku badhe kula sisipaken nalika Gatotkaca lair wujudipun manungsa ing apaes denawa wonten siungipun. Lah menika lajeng Dewi Arimbi nggih Priatos. Mawi ya Priatos kuwi nek tetep kowe monggo menika sampun wujudipun sampun mboten ngaten mboten merenges sampun ayu sampun sulis to. Menika lajeng kenging sulukanipun nggih duh kula putraning sun. Duh kula putraning sun sireku wis wanci pisah lan jenenging wang. Jiwa tinggal ning arga, becik sira suwiteng ratu. Pumata wekas ingsun yuwa pegat teteki. Lah menika lajeng Gatotkaca pados usada supados katampi wonten ing trah Pandhawa ing mangke negari Ngamarta sasampunipun babat wana marta supados saged katampi rak kedah wujud satriya rak meguru dhateng Resi Seta. Menika nggih awit saking dawuhipun. Menika nggih sepisan malih sanggih dalang menika. Menika nggih sanggih dalang menika ingkang wanti-wanti kowe aja ning
aja ning Pringgondani ngoten kemawon. Lah sok anggenipun necep ngelmu menika wonten Resi Seta. Teng Suhini. Nggih wonten pertapan Suhini. Dados menawi nyebak wonten pas dipun wejang menika nggih Mbapa kalian Resi Seta. Ning sejatosipun nggih wayahipun nggih Eyang nyebakipun. Ning gandeng menika saweg meguru Mbapa nggih lajeng Bapa guru mila nggih putranipun ugi wayahipun. Putu murid. Anak Juno. Angger. Menika Resi Seta dipun lelitung dipun gegulang. Dipun lelitung dipun gegulang mantos lajeng Sekti Mandraguna menika. Menika bab Dewi Arimbi kala wau menika Arya Suman yang anggenipun bojo nggih dhateng Kadipaten Permalang. Mila nalika wonten lampahan turunipun Aji Brojo Musti nggih. Niku mengko sedaya manjing dhateng Gatotkaca menika. Dados kekuatan kegiatanipun Brojo Musti teng tangan kalian Iwa. Nggih. Menika malah dados kegiatanipun Gatotkaca. Ning aslinipun Gatotkaca nalika lair menika mboten kok lajeng jujuk Gatotkaca. Gatotkaca rumiyin sampun dipun bahas nggih. Lairipun menika Jabang Tetuka. Nggih. Lajeng Rimyatmaja. Trinceng Wesi. Niku kuat lair nggih mon ampur nika. Negara ampun lair putra. Lah wong tedhak turunipun Prabu. Wayahipun Prabu Trembuku kok mboten nampuh dados pundi. Dadi jagone dewa to nika. Nggih, dados jagoning dewa nalika kala Sekipu. Menika Prabu Pracana. Nggih. Dados mila sampun turunan wong sekti. Nah, kowe pancen tedhak turuning tiyang sekti atau paman sampun tiyang sekti menika Dewi Arimbi menika nggih kalebet janipun senopati ning Pringgondani. Nggih. Senopati ning Pringgondani amargi Arimba menika janipun rak menika putra mahkota. Putra mahkota Pringgondani kan ginadang gadang gentosi negari Pringgondani menika janipun Arimba. Ning Arimba patinipun. Pangeran patinipun Rak Arimba. Ning gandeng menika ingkang menawi Arimba ingkang mejahi Raden Wijasena. Raden Wijasena. Lah anggonipun suami muring-muring Hadurna Sengkuni kalian Durna menika gampil anggenipun menghasut kalian Permalang Brojo Musti menika. Kowe iki kepiye to? Lah wong kakangmu wis sing mateni iki Wijasena. Mongko si Gatotkaca ki anak Wijasena. Lah kok kowe malah ngombyongi sing mateni? Wah, ketemu lalar. Gampil sanget anggenipun. Kok kakangmu dipateni kok kowe malah nglesa to nang ngarepe Gatotkaca. Piye to kuwi dijuni? Ning liding pirembagan ning dalu menika mboten kok masalah Arya Suman kalian Durna ning menika kita memasyarakatkan putra-putra Pringgondani. Menika Kadang Brojo. Kadang Brojo maki. Menapa bentenipun Brojo kalian Bajra. Nek Brojo menika tegesipun wesi, nek Bajra tegesipun angin. Namung pindah R ning benten. Brojo kalian Bajra nggih. Brojo menika wesi, tegesipun wesi. Bajra menika Bajra angin. Raden Werkudara menawi lumampah den bantu dening Bayu Bajra Leliweran. Angin leso. Angin leso. Pindha tinata Brojo Lungit. Nah, Brojo wesi. Wah, kuwatiku mani kaya nek lungit niku lungit niku jane landhep nggih saged. Ning landhep kalau dalam bahasa Indonesia menika landhep secara denotasi dan konotasi. Menawi landhep pamikiripun nggih saged to landhep. Kados lantip. Nah, amargi menungsa menika gadah intuisi menika indra yang keenam. Ning Pancandriya menika sedaya niku gadah. Ning indra yang keenam nggih kita nggih wonten.
Mas Wardi, kula, Pak Iswanto, Mas Parwoko gadah ning garek diasah apa ora. Nek ora diasah ya arep nggih gadah sedaya menika intuisi. Nggih. Satdriya. Nah, satdriya. Nek bahasa Indonesia pun intuisi. Mila lajeng menika kowe golek usada ya sira ning arga becik sira suwiteng ratu. Pamata wekas ingsun yuwa pegat teteki. Menika wonten 3 angasah mengising budi. Nah, ya menika perlu memayu hayuning sesami, memanis dalaning pati. Memanis dalaning pati ora bunuh diri ora. Yo. Sedaya tiyang menika ngentosi pepesden. Ning sak lebetipun ngentosi menika saged migunani tumraping bebrayan. Memayu hayuning sesama. Menika 3, menika wilangan 3 menika pancen wilangan tiyang Jawi niku tetep keramat 3. Sak menika yang memayu hayuning sesama dipun gantos memayu hayuning bawana. Bawana. Nggih. Langkung jangkep menawi sasama menika sesaminipun gesah. Tataranipun wonten 3. Memayu hayuning sesama, memayu hayuning bangsa, negara, praja. Memayu hayuning praja, kaping 3 memayu hayuning bawana. Bawana niku nggih Bawana saupami samenika Presiden Prabowo mengutuk perang antara Israel dan Iran. Menika memayu hayuning bawana. Hei orang Indonesia, mari kita tingkatkan swasembada pangan. Menika memayu hayuning negara. Nggih. Lajeng bab antawisipun kawula setunggal lan setunggalipun harus Bhinneka Tunggal Ika. Nggih. Lah menika memayu hayuning sesama. Nggih mboten gampil menika panci. Ning angel ki mboten ateges ora iso. Perlu dikupiaken. Nggih, bahwa panjenengan cak-cakanipun panjenengan misah wong padu tangga panjenengan sapane tangga kita cerah. Kita nggih ning nggih semanten nggih kedah mawi bab ingkang wicaksana. Margi mungkin tujuane apik ditekke Allah. Mila ringgit purwa menika wayang kuwi dudu wong ning nggambarake panguripaning wong. Kenging menapa? Lho, iki sing mateni bapakku. Putrane apa? Kuwi iki anake sing mateni bapakku. Njur kuwi iki putune sing mateni bapakku, anake sing mateni kakangku. Ning kok malah kowe malah niku ampoipun Pujangga Jawi. Pujangga Jawi menika ampoipun ngaten. Mboten wonten tiyang India menika ningali ringgit wonten mriki muring-muring lho. Lho, Anoman kok iso ketemu Gatotkaca iki kepiye? Wong kuwi iki Ramayana karo Mahabharata kok iso gandeng. Ning rak para pujangga kita rak wonten taler Bremana, Bremani. Bremana kuwi trah tumrahe ning Mahabharata, Bremani trah tumrahe ning Ramayana. Lah pujangga Jawi menika pinteripun. Lah menika Wisnu. Lah Wisnu ki rak nitis neng Prabu Rama. Bar nitis iki rak seda Prabu Rama sampun seda pados titisan malih dhateng Prabu Kresna. Lah menika wonten Rama nitik. Nika lampahan namung Indonesia ingkang wonten menawi wonten India malah namung damel ngembangaken nika nggih jan-jan. Muring malih Anoman niku sakinggilipun Werkudara pawakanipun. Sakinggil wah muring malih. Wonten ing muring malih Janaka lho. Janaka kuwi guwa. Wah. Lah kok nang kene dadi klelar-kleler. Lah pujangga Jawi menika pancen anggenipun mengakulturasikan pancen nggih. Werkudara kuwi wonge ngono kae digdaya gedhe. Petruk Gareng Bagong mboten pancen luar biasa. Nggih. Malah dados lan jangkepipun. Malah dados lan jangkepipun dados lan gayeng itu. Lah apa ta sebabe wong Jawa nek ana wayang mila Wali Songo menika nek diundang dokon pengajian di nek ceramah bab agama ora ana sing teka. Ning nek krungu suarane gamelan, weruh gumlaring kelir, udan do dirwangi kudung godhong gedang. Ini niku jaman semono. Ki Iswanto, Ki Praja. Nggih.
lajeng relevansi kalian donyaning kawontenan sakmenika. Wonten dudutanipun sabenipun ing samangke pungkasaning puja. Menika pitakeran ingkang sae sanget dudutanipun cuk oleh-olehane nek gatekke. Oleh-olehane. Menika wonten ing jagating pewayangan. Menika ora kathah sanget wonten mriku mbok wong sekti sing wong apa ampuh kaya ngapa. Wonten paribasan Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Ini janipun jangkepipun wonten Suradira Jayaning Kang Rat suwuh brasta olah tekaping Darmastuti. Nah, menika karepipun. Nah, nggih. Lah menika janipun meneh dipun anu ya kebangetan lho. Apa ora ana wong lanang liya kowe. Ning gandeng menika ora kenging ugi saking kumaranipun ingkang Prabu kala Trembuku muga sok sak turunku ana sing ngrukunake. Patiku tak lilake kena sabdane. Ning ana turunku sok ana sing ngrukunke antarane Pringgondani karo Juruk Ngastina. Jur nek wong saiki terus nek wis dadi bojone Werkudara ana tetembungan nadar. Lah nadare Prabu Trembuku sapa sing iso nepungke ngrukunke terus dinadari. Nek wong desa lak terus ngono kae. Nah, iku kangge saged kangge ngluwari ujar prayogi sanget. Nggih ta ya ngono. Oh, kathah nek ngluwari ujar ngono carangan wonten, carangan dinapur wonten. Lampan menika wonten carangan dinapur, wonten sempalan, lajeng lampan baken. Aku nek nyebut pakem kuwi engko ndak di. Pakem ki apa to? Pakem ki ya mung kesepakatane para seniman. Mila lampan baken. Lampan sempalan, wonten carangan dinapur, lajeng carangan. Nggih, lampan. Menika dudutanipun menika Kakang. Nggih. Mas Iswanto. Mas Iswanto, nggih. Wonten pesan-pesanipun kagem para muda. Sameneika ngaten. Dados wau welingipun Dewi Arimbi karan Gatotkaca bab anggenipun badhe suwita dhateng Amarta lak kedahipun nyawisaken Bambang Tetuka menika supados dipun tampi dhateng negara Ngamarta lak kedah cumawis awake iki ben pinter, ben sekti, ben ora metu siunge. Sekarang attitude menika dipun dipun diolah sinaon nggih. Pramila supados kiyambakipun dawuhipun Ibu Megurwa nang gunung. Nah, dados piweling kagem para muda supados manggihaken kamulyaning gesang niku nggih kedah ditempuh kanthi srana prihatin. Prihatinipun lare nem sakmenika nggih kedah sinau ing saestu. Aja ming HP. Nah, HP gunakanlah sebagaimana mestinya. Kedah dipun wicaksanani. Nggih, mila karana menika HP menika sampun dados srana ingkang kedah sumanding kalian lari sekolah menika nggih. Dadosaken srana kemawon. Nggih, dados kedahipun dipun betahaken ing sak prayoginipun sampun ngantos dipun ginakaken ingkang boten prayoga. Lah pramila ra wonten para leluhur simbah-simbah rumiyin Mbah Buyut anggenipun maringi wewengan, maringi ilmu niku ra ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekas lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangegese tur angdara. Nah menika nek wong golek ilmu kuwi pancen ngelmu iku kelakone kanthi laku, ngelmu iku angele yen wis lumaku, yen wis tinemu. Lah menika kathah sanget dudutanipun. Nggih. Para kadang sutresna budaya mekaten kala wau dudutan ingkang saged kapirit saking menapa materi ingkang kababar saking cariyos Prabu Trembuku ingkang sampun kababar lumantar parampara Ki Iswanto telasan Ki Supraja. Dene pungkasane ngatur mugi pepanggihan menika ndaya pangertosan dhateng kula panjenengan lan gugah
grengsengipun para muda anggenipun samiya nggilut nduduk ndudah mekaring Kabupaten Jawi. Kula sakadang nyuwun pamit. Lumantar 96,8 FM pepanggihan benjang candhaipun wonten giaran Borobudur Sumawur. Usana sila wadir kalian sesendirian. Aburanto yen wonten lepat kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu rayu. Rayu.